Yang tinggalane wong tuwa, Ndoro. Warisan-warisan saiki iki wis ora usum realistis saiki usume. Ngerti kowe? Apa sing enek mbok yo diparing nang Gintasari. Bener Gusti. Wali ora usum. Iki sampun kula paringaken lho Kang Mas, gendane sampun kula paringaken. Sasaran kula nggih sampun kula paringaken. Lajeng kita sari panjenengan sampun ceket lho Kang Mas. Kok sak menika diajak badhe tesih nuwun. Pancen kula menika Iki lho Gintasari delok to. Imute koyo ngene lho. Nah, iki golek lakban ning mburi. ngapa? Ya lho lambene lu kita sari dilakban kemayu ora umum. Mbok Beto. Bendel banget kowe. Yo iki dapokanku kok. Kowe jane tak krungu dhewe ta. Apa sing wani karo Gintasari? Wani kowe. Wani lah. Sumpahku kuwi lho. Aja nyak niki lho. Kek wau niku kowe. Alah, Haji. Ya wis ben dikene ya wis ben. Kalau Haji meneh. Bisa kula Kang Mas. pisan meneh ya. Tusuk gelung kuwi iso mbok paringne Gintasari apa? Mboten Kang Mas, kula mboten saged. Pon ngalah mawon Kang Mbok ngalah ngoten lho kali sik nom niku Salah ngalah. mawon Kang Mas, menawi badhe nyuwun kula paringaken menawi menawi kanjeng kula menika boten saged. Mbok iso tak ijoli toko emas. Mboten Kang Mas, boten saged. Tetep ora iso. Kok diparingaken kemawon. Kok nggih sampun kok Ndoro sakit. Ketinggalane wong tuwa kok. Kaki nek ora gelem menas. Apa gelem kok ngijoli sak wong tuane. Ngene ya sekarang. Kados kula. Tetep ora iso. Boten. Kowe becik minggat to teko jebol. Kowe wani ngusir karo Ndoroku. Ora apa-apa, Ndoroku tak rabenane. Kowe mikir aku melu kene iki, rada pecapean nggih, merdeka. Nika wis ana sing melu, aku melu kene. Ndoro. Nika wae ditundung kok pun minggat to. Wis minggat sakniki Deres. deres. Anu kula sing dadi marine jenengan pripun? Kula sing kalih Prabu kamu. Kula dimene nika wae. Iya wane Kula trimo boten njaluk napa-napa. Halah. Kowe iki dicekek dalan, iya to? Kowe dipangan macan iki dilepeh neh. Yo, arep gayo sing kaya ngene gantenge. Niki lah kula niku ngrima kok boten njaluk-njaluk. Besok tuku yo ning toko emas. Emase tak gorene. Tak tuku. sak bakule nggih. Nggih. Lho. Apa sing mbok omongi langsung tak take out sing kok. Mboten ampun teroli terus nggih Kang Mas Prabu. Wis saiki. Kula ditumbasaken apa, Dek? Kula pihak niki lho, saestu. Halah mau ya. Kari-kari ambilane aku ya. Ndoro, kok saestu kula mboten saged dados manune jenengan. Anjani, wis teko manut aku. Nggih pun Nyun tinggal. sewu. Tinggal. Tahu jenengan Pak. Anu nek dicunduk ini kok ta, mboten asal ta. Nah, Niki mawon lho niki nggih lho, cunduk. kaya ngene apain. Iki sesuk tak ditumpake karo Kang Ojo. Wis ayo tinggal metu wae tak. Monggo Ndoro. Wis, ayo dhewe mlebu. Iki mumpung gawane aku. Miring.
Rapopot tidak ada rotan akar pun jadi. Wah, ibaratnya bakul es goreng Pak Gatot. Es goreng Pak Gatot 10 sejinan delok ram bayar jupuk itu waton rakonangan sing dodol. Neng awake dhewe perlu mengapresiasi Luar biasa. penonton malam hari ini. Setia tepuk tangan itu penonton yang hadir pada malam hari ini. Oke. Rujukku dan ora pindah. Wah. Perga pindah ngendi wong ning video kudanan. Trimo mandek nang ngono to. Ngerti-ngerti mek kapes-kapes. Loh, kudano sing terus tak tampani. Sumpah. Wani kowe. Oh, tak tampani tenan. Kapan iki? Nek panjen tegel karo masyarakat kene. Oh ya. Tegese kabeh dongane iki sing apik-apik. Mergo bengi iki ujube syukuran. Syukuran. Mergo Pak Joko wis kelampahan ndauke putra-putrine. Mulane bengi iki diadani ketoprak. Gamelane komplit. Iwangen Sing kono tradisional, sing kono modern. nek basa saiki pentatonis diatonis. Loh, di SSN le. Kowe sarjana seni. Untung Apa? sarjana sasake. Ya rasane tegese sarjana iki kok. Iya, aku Semua permintaan lagu bisa dipenuhi. arep dalem opo? Garek ngariki wonten. Lho nek kono iki opo-opo menyang. Cah kae. Cah kae entrengan. Dalem lagu opo iso. Wah, Cah kae. luar biasa. Jaluk lagu kono. Wis kono nyang. Sing kono kuwi rada angel. Abi ya. Anggere nadane rapat ki ketrap-ketrip. Ya sing jenenge komplit ki ngono kuwi. Lagune apa iso dijaluki. Biasa aku saiki njaluk pindingan. Intro. Kowe arep ngetes sapa to nek? Ayo kowe lho. Lho aku wis ya. Ibu-ibu nyuwun lagu napa? Lali janjine. Diandani. Maju mriki Bu, maju mriki. Bablas kan beli panggung iki. Aku ora sing nonton terus ah. Mriki mboten apa, maju Wes dari pahol digigek. Apa lomolan tenan mriki mboten apa-apa Bu. Sing penting jane ngeredeng. Oh, sinten? Woi, wah. Geser mundur. Ya karena malayang ki mangsane ki mongso ndeng. Yo ngene iki arep mawa udan. Niki gawa rezeki. Udan kuwi anugerah. Oh iya. Anugerah iki bukti bahwa acara hari ini direstui mulane Nyambut jenenge udan. Nah, lagu disinten. Makane Makanya terus lagu apa, Bro? Lagu janjine. Iki ben-ben di. Lagu janjine disinten kono apa kene? Hah? Kono. Itu. Kene wae. Lali janjine iki tak ewang sing lho. Kono. Oh, yo. Sekakno introne. Gamelan, yo. Lali. Intokno. Lali janjine. Ora pas raimu. Ora pas kok nyanyi lali janjine lho iki. Janji mesti belenjani. Pancen ngaku sih. Ora aku sih ganti cimpiane wae. Anu wae. Apa? Anu gubuk asmara sih. Gubuk asmara ya? Gubuk asmara ya? Gubuk asmara. Yo, oke, gubuk asmara.
Ora cocok. Ora cocok lagu iku bukas ora cocok. Sing rada ngehit ngono lho. Oh lagu-lagu Lagu saiki. saiki. Ini lagu lawas. Oh iya anu aman. Adik. Ya. Oh, oke. Anu weh. Apa? Lagu ne saiki sing anu ini dikempot. Dikempot. Aja dibandingkan. Aja dibanding-bandingin. Nam plek bone. Wong ngongin. Sama ya? Wong ngongin. Wong ngongin kok yo dibanding-banding. Wong pasrah palu nem yo wong ngene kok iya dibanding-banding. Banding-bandingnya kok kayak siji wae. Siji wae. Wong kaya ngene kok dibanding-banding. Ora pas kokean. Banding-banding. Piye to? Kok lagu iki sing pas sing dipahami sing kowe ngerti sing nguasai ki apa? Kolaborasi. Anu wae sing iki nek iki gandeng kasukuan yo Kasukuan ono. Sing nom-nom yo ono. Kita menyanyikan lagu lama sing dikolaborasi dengan modern. Nah, apa umpamane? Maksudnya misalnya lagu Capek Gunung nek garapannya kaya kata kan iso. Nonggo komplit. Nonggo komplit. Garapane manut musik. Lagu sing ngehit pokoknya. Nom. Kok nom kok mau? Lho nada dasare ngono. Kabeh iki nom ya. Nom. Ndak sama. Nong ndak putri Mbak Ayu badhe tindak adiknya Rondo kemping. Lagune ku piye? Ndak pundi rondo kemping. Ya. Karo dipilih merah saja nih, Zak. Ndak kibotok. Bocot ya. Kayaknya besi anakku. Ya, sing setel lho. Kayak aku minggu ngendi kono metu. Iso tegak ngono. Oh, iya. Makno lho sing jenenge kakek. Kibotok ya. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi. Ati ngaren tindak wae ora batasi. Dewean opo ora wedi. Ati tangan kone aku lo kelem nyacang. Cak romo yo. Rondo kemping yo Cak romo. Rondo kemping disana to. Ndak pundi Mbak Ayu pati tindak pundi. Angkat singareng Jawa. Apa ora wedi. Tapi mangan kone ngobrol nyacang. Sing salah gone ya. Sing salah gone kuwi kan. Sik rasa ditikini ya, rasa ditikini. Mbak pundi Mbak Ayu pati tindak pundi. Katingareng tindak wae ora numpak kasih gone. Gone sing salah. Nek ngono kleru, nek kene bener. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi. Tarorororore Katingaran tindak wae
Nyanyi ning kono. Ning Dak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Abi ngare tindak ayo, kowe tak rawo sing ngono kuwi. Kowe tak rawo. Kono tuh tak rawo kono rada kempling. apik kene mau lho Tuh tak rawo. oh tak rawo ngerti aku Piye? manuke cucak rawa atawa buntute apa urune cuma nang ngene sesuk tak cukure Apane sing mbok syukur? kawane mau nangis wae Sing mbok syukur ki apane? iki lho lagu iki rawane nek pengin nangis wae kan mergo dawa buntute iso tak cukure Kuwi mek cucak rawo. Nek dudu cucak rawo, maksude ganti manuk liyane dasar. apa Dasar kowe. apa arepe Manuk udang. manuk bodang senenge metok ning wedang Ape? wingi sore kok bojoku nendang-nendang barang ngerti manukku sak gedang Apa? Pange piye? Kok kaya gedang. kok gedang lupuk tenan ndase Dudu kuwi. iya lho ya Diganti meneh manuk blekok. Heeh. Ayo manuk blekok. manuk blekok nangane menggok wingi sore bojoku bengok-bengok mergo ngerti aku mlayu rangkuk Manuk mbret. Alfred Darah. ora penak jenenge Manuk mbret darah. Alfred Wis manuk masuk bed suarane ciat-ciat wingi sore bojoku jerit-jerit Yes. mergo ngerti manukku kejepit ora saru Kuwi kejepit. maksudnya bojoku kan takon makane di manuk oh begini Pak kali iki manuk arep mlayu karo bojoku Manuk. mabur cocok itu bojoku kan spontan tutupe di ngene iki ndase kejepit bojoku jerit-jerit Berarti juga ketemu manuk kacer lho. hah Ketemu manuk kacer. manuk kacer manuk kacer senengane kintar-kintar wingi sore bojoku denger-denger bareng ngerti manukku dirubung laler saru apa Kuwi dilubung laler kuwi. ora saru Lah kuwi iki mau maksudnya sing manuke mau kejepit Heeh. kan mati ra konangan batang. batang dirubung laler weh ngono Tuh, mesti dudu kuwi. ora percaya iki Loh, ya ora ngono kuwi pancen awake dhewe nek gawekan membuat humor itu ana penjelasan sing logis. kudu dijelaskan Kudu dijelaskan aja nganti salah. diklarifikasikan Klarifikasi. Klarifikasi. klarifikasi Nah, wis akeh pancen cangkem kaya kowe iki angel. angel nek murah nek dituku liyane Lho ora menawa lagu-lagu iki kudu ngerti. maksudnya Lho, sing jenenge lagu iki saiki iki werna-werna. Kowe iki zaman saiki lah jenenge ana pop ana kroncong. Kowe kudu ngerti. judule warna-warna Judule werna-werna kudu ngerti nek dhewe lagu pop. Kowe kudu ngerti nang jero pop kuwi ana apa. aja didelok Aja didelok genrene. Aja didelok pop iki ning jero pop kuwi ana apa. lagu dangdut Wah, aja ndelok dangdut. Delok nang jero dangdut. Nang jero dangdut ki ana apa deloken maknane. filosofine Filosofine dangdut, filosofine dangdut. Delok nang jero dangdut. lagu reggae Aja ndelok reggae.
Kowe kudu iso ndelok ning jero reke kuwi mengandung apa ngomong perkara. Lagu jazz, aja ndelok jazz, delok ning jero jazz ki ana apa. Kudu diresapi mbok delok, mbok sesep dicekel diresapi. Lagu rock, ku aja ndelok rock ki. Semua banget tuh. Aja delok lagu dangdut, aja ndelok nek kok bisa ndelok mbok cekel mbok dangdut ki kok dicekel diremet diresapi. Ki dangdut nek lagu rock. Aja mbok delok rock ki. Kudu Disesep. Jerok disesep. kuwi kancaku ki nek ngresapi sing jenenge rock ki mau entek kebal terus getar. ya mulane sing jenenge musik kuwi werna-werna. Awake dhewe nang kene kuwi. Oh kan biyen Lho, nang kene kuwi dhewe iki nunut mbok rondo. aduh Iya, kok aduh nunut rondo. Dhewe iki orang terbuang bancak doyok iki sing terbuang. Ora. Mergo Raden Kinukertopati kuwi nikah meneh, rabi meneh. Kita kan berontak. Kita lunga, ora gelem. kita ditunduk ora masalah. Mulane dhewe saiki ngenger ning gone mbok rondo. Oh No, rondo iki top tenan. Lah, weh anake 12. rondo kuwi Oh, bareng kabeh. anake iki ora Heeh. lho yo dalane kok ngopo wujude Iki semuanya sing jenenge iki kudu bersyukur awake dhewe ning kene. Dikukup karo mbok rondo. oh iya Nek ora dikukup mbok rondo dhek manggone ndi? iya pancen iso kelaran kok paling ya meng neng iso entek kelaran Ayu. yu Iki mbok rondo. oh mbok rondo iki Heeh. weh Kena katarak. Ampun latah bunyi kok latah banget. Tur saru. nek sampean kaget bengok niku metune sok beda lho Omahe dhewe tak kreya-kreya sampean iki. pun megah mawon Pijet-kerik. Iki anggota sing Pak ning sok alun-alun atas lho iki. Heeh. Ara. Iya. Terus ta? nek Mbok rondo ki asline gaweane opo? Iki sing jenenge mbok rondo multi talent ya iki. maksudnya Weh, bakul jamu iso. Joget wasis. lho Ngapusi wong wis pira korbane? Iki. kok isih kere Nyopet ya masih. Joget wo. Kuwi iki penari istimewa ya. oh coba ya nek pancen joget apik mbok rondo dites kita Bu nggih Iki nek nek mbok rondo joget urun mboten? ning mungkin nek dadi sing nambani kula boten melu-melu Niki mengke nek gak iki nek gelem dadi lucu-lucu soalé Kemudian bayar apa?
Sampeyan iki lho, kula niku matur nuwun banget. Kula karo si adik kula Doyok niku keroyo-royo kan mubeng ninger nggih sing ngukup nggih sampeyan. Nek ngopeni, nek beteni jenengan ngopeni kula pun dadi apa boten ngerti. Nah, Ya mulane sing saged ngene. Nggih. Ini wangi dodol jamu ki ya sing bener sing rame jamu. jamu niku wonten resepé. Ono. Oh. Lha iki bapake nyong kuwi Nggih. kon buke Purwoten. Napa? Purwoten. Sinten sing dalem? Bapak. Bapake jenengan Pak. Oh, jelas bapak to niku. Ini kesegaran aku ya bingung. Kon buke Purwoten ditampul kuku Bima. Arep ngono apa? Mboten ngerti, nggak ngerti aku kon nyampur kene ndak. Dicampurke lah kan to. Campurke tak detekke ning meja. Tak campur tak ini. Tak campur Purwoten kali kuku Bima. Jos mesti. Aja kok ditinggal sari. Oh ngantuk saya masa binatang alas kok nggih. Lah iya tak kudu dicapake to ya. Iya cuma tak ini tak baca tak paman. Kok ini tengah kabeh. Mergo perwacang niku. Masa nek bakne dadi suket klonjono. Lah ya sing jenenge obat kuwi jamune mbok rondoi jos e. Pancen luar biasa. Oh. Cuma kok belum nembangin apa? Dinten Kowe aku kurang katon apa belum nembang? lah nggih. Jadi wis seneng-seneng syukur. Ini ya sing genah nek nembang ya. Maksudnya Sampai kok ngandani, lho sampeyan iso nembang napa pripun? Oh iya nek ning nembang ya sipil. Aku nembang iki ya bangsa pila-pila troncong ngono. Kali Bengawan Dolo. Saged. Oh, wis apa? Nanti tak critane Pak Gesane pripun kok lagi pripun. Bengawan Dolo. Nggih nggih pripun. Bengawan Dolo. Sungguh Iya, ketularan teko kok. Ini jembatane. Jembatan merahnya ngono.
Itu jembatan merah. Jadi coba jembatan merah ini lagu nih. Jembatan merah. Ini jembatan merah. Angel. Wali kau Nek ayune pancen ayu mbok rondo iki. Heeh. Ning kok pekok. Lah wong sampeyan iki wong lagu diulang-alik. Sing pisanan iku wau lagune Bengawan Solo. Pripun Bengawan Solo sungguh indah. Niku lagune Jembatan Merah. Jembatan merah itu yang mau syair ini harus ono toh. Nggih. Pripun? Jembatan merah. Iya li. Ada nih karo mbok rondo. Jembatan merah. Oh, lho. Karena yo kok pengalaman iki beda karo awake dhewe. Luar biasa kok. Maksude Lho, tembang apa iso? iki lho. Lah wong Jembatan Merah karo Bengawan Solo. Yo sing salah ki yo ming loro kuwi. liyane Ora bener. Ora ana penere. Lagu-lagune ya wis ning anggar wis aku arep mbok rondo wis giles jamu. Heeh. Wis ditata ku ambune. Mboten kok tak takon bapak jenengan yo wis wanti ten. 150 jadi. Oh, 150. salah selawe to boten. Berapa? Masa bagian ini selalu? Lho lah kan kok rugi lho Go. Bakor dhewe lho ngono niku. Belum so tinggi dan Karep kula nek pun itu 120 joget kula brebeke. Kok padake apa? Nyangane. Pinten biasane 150 bener. Kuri jajan mulane pesenane kuwi Bima karo Purwoceng. Hebat lho. jadi iki kok dari kondur. Bapak sing saben Gue biasa tuh mampir-mampir. adate niku yamen tenan ya wis lenggahan wis njaluk diapani. Di kopi di ngoten nika. Di kopi di. Nah, ambune ini si bapak ambune tak tahu yo bajing. Ana bapakne kok ambune kaya bajing. Aku kan tak Anak wedok siji wae ora patuh karo wong alah bapak. Aku jadi tak. Niku nun sewu Pak, Gabres. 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 Oh brengos kok nggih. Brengos. Saking pundi? Tegal. Oh. wis Bapak Bangir sikete Bapak Ilani Nggih. kae rambutan wis do malok. Nah, besok Mereh mangsane tuwa mangsa bojo. Mboten tasik kula tak takon, tesih saged maju lho. Ya anak wedok iki soal dipeseni keramas sampo Nggih. klaru Karo pripun? ambo kok dadi rambutku ngadeg kabeh sajake klaru iki kaya apa Aduh aku hairspray. Ya kurang ajar mangsa. Ana sampok tuh iki hairspray. Lah mboten bener sampean niku. Jadi sampo ini dulu rambut, lah hairnya lah iya rambut. Lah nggih niku hairspray niku marai kaku kok. ya ini ngene Jadi dulu aku bimbang. Pripun? Enggak. atau wong tuwa wis ora duwe pengarep-arep Nggih. kaya bojekane anakku aja mau jodoh keras. Nggih. Wong aku iki wis gawe ati karo kena bolos ku. Tapi ora apa-apa ngono wis ora kepengin. Nah, tenang nih. Ayo kejaba duwe. Dulu kok mendingan sampai tegal. Nah, ini namanya yang Pekalongan. Itu tegese tegal kuwi nang malah arek-arek Nang alas. ning alam. Oh, tapi tegal Pekalongan Pemalang. Kok apa le? Bapak wis ora tau lunga-lunga. Mantan kernet. Wis samploe mbok nurano kuwi. Wis rasane Lah terus sakniki pripun?
Ayo ngene. Pupung sampean sakloron ki do nang kene. Nggih. Gendang rupane lagu mau mengarah anak wedok iki ya aja enak-enak. Dadi umpama anak wedok iki butuh kentul, butuh jahe, butuh apa arep nyudahan dagangan. Kuwi ya tak aturi sampean sekalian iki ya do golekake. Kula pun nggih. Ning kula niku nggih matur nuwun banget. Atasane kula karena didoyok niku kroyo-royo sing jenggolo kula trimo-limo. Lara ati kula mergo Ndara Panji ora kersa tak emutke, mbok wis ora usah rabi meneh, ora usah kromo meneh, aku ngeyel. Ya kuwi jenenge piyayi kakung isih muda. Anak wedok iki ora gawe suwe ya. Kok tak jebus lho? Bojoku limo mati kabeh. Limo mati kabeh. Sampai iki menungso apa pegeblok? Lho ya menungso. Lah kok limo mati kabeh? Lah iki bosan tak pateni gitu. Lucu dulu jangkep. Kula niku ora pun ngemuti mbok sampun Ndara, wong sampun kagungan garwa, wonten jenggolo. Lah kok ngerti kinyis-kinyis Ndara Lukitawati, wah pancen dilayu niku mbayu tenan. Kan ya Panji kuwi. Nggih. Oh, mbok kon ketemu aku entek iki. Iki yo piye? Bakul jamu apa gali lho sampeyan? Lah jare ngajare duwe bojo meneh. Lah nggih. Lah iki nek ketemu aku ra yo. Pripun? Celeng gak bojone? Bisa duwe karo. Tekan. Nanti akhir dia. Sikile gatel. Wes aja munggah-munggah. Arang iki wak gudeg. Mulane kula niku jenggolo niku mboten entek pacoban. Iya. Ono wae pacobane niku. Saka jaman wiwit rikala semanten Ndara Panji arep pundhut garwa Ndara Anreni mboten sida. Tindak mbuh kendang ning ndi? Aku ndak ngomongan itu. Lah, Lho kok kowe duwe omongan ngene kaya ngono kok ora bodho. Pele mboten kurang-kurang. Kula niku lagi kula sedaya niku pun mboten kurang-kurang. Anggen kula caos kepiring datang Ya sing jenenge hargane nganepsan piyayi kakung ngono aku ya. Bojoku ngajari malah kowe. sumpah. Alah, Aja sok kaya ngono. weekend kowe go jam 3 pen nopo? Wis mulai lekas rusuh to iki. Kok tes pripun? Dan jamannya. Duh, mau dudu ngono kok. Nah, terus Nah, kula iki mboten kurang, mboten kurang-kurang nang kula kaos pemot kuwi kaneng. terus kowe sakura Kula trimo sumikir keng jenggolo. Lah sakniki nek wis ora iso dikandani nganggo tembung. Wis ora iso dipernahke. Sampeyan apa gunane? Ora ditabok. Bales e. ya ora Pripun ngoten niku? bener. Ya kuwi jenenge lumrah. Nggih. Jalanan piyayi iki isih timo. Arep kan son umrating perkara kuwi. Wis dulu. Jenengan dene ngoten. Jenengan. Aku ki karo mbokmu wis sehidup semati. Kari basane Atusi. leguleng semut wis lakon. Nah, kok aja pesen tunggu bingung ya. Gotong. Ora kaya ngono kuwi. Nggih. Ing kudune mungkin jalanan wong urip iki kok urip Nggih. kudu sesi siap padha dene mungkin mungan supaya tentrem lho omah. Rek yo terus manut hargane kanepsan apa-apa Ora nanggunge. orang-orang kuwi. Jalanan ya iki aku ning crita, aku kok nglakoni. Nek kok weruh kahanan kaya sing jenengan ndak iki. Iki
iki yo kuwo rasa mesake kabeh. Ngono. Ya bakune niku kula karo adik kula matur nuwun. Oh, Ya wis iki jenengan nggih, sareng yo ning desa. nggih. Niki kula karo adik kula tak ngerampungke gawean panjenengan teng mriki riyin. Kula tak ngerampungke gawean riyin. Yo bagian. Itu kalau Lah iya isih Ramah jamu. ayo men ngobani tanduran jeneng. kesehatan jahe, kesehatan kencur sing durung kula resiki kok. Temu apa? Boros kunci. Wis siap dulu. Bisa. Berasi. Wah, rasil ku jamu apa? Lha nang gawe nang mburi ben. Aja sebut beda. Nang kene. Pak Puji. Nang kene dhisik jeneng nang mriki riyen bocah teng pundi-pundi. Titip-titip. Nggih, kula bawa. Ya iki ngene ya. Panjang iki wis dadi. Ya wis. Mergane dalane aku lan kowe. Kowe Rajam dulu, dulu. Tapi kalau mah Kasih jaket kopi ya. Kasih kebaya kopi. saja. Ini bayarmu aja, Bro. Bebek tua. Di badan bapak ini Ayo, bisa den kowe nanti colo kebaya. Isis. Kau nangis apa? Orang itu dua lagi. Nangis apa? Ayo takut. Wah. Gue ini sopo. Mungkin dan ini kayak orang gue payung. Nama sangat dia. Terusnya sama Safian. Jamu, jamu hujan. Harap tunggu jamu, men kebencot aku. Pak, iling pak. Eh, Iling. ora aku. Bapak ini soalnya 1 second.